Gawe minyak bawang karenan kecap asin sing tinggo gawe mie ayam ngono kae lho Cah, ben rasane ku tambah widuk ambune wangi. Lah untuk kanggo minyak bawange iki bahan-bahane tak tulis nang jero video. Lah iki mau dibumbune dihalusno. Lanjut iki aku goreng kulit ayam. Terus bumbune iki mang tak sorno ning gone awar kulit iki mang tak masak, tak imbahi aromat iki kono godhong jeruk, godhong salam karonan godhong serai. Dimasak kaya warnane sampai kecoklatan ngene iki. Mari ngono terus disaring ya Cah. Lah ampase iki aja dibuak Cah. Ini sebagai bahan lagi untuk pembuatan kecap asine. Lah iki ampase iki mau dikei banyu karo disori karo kecap, lada bubuk, karonan uyah. Lah wis ngene dimasak nganti umum meletuk-meletuk kaya ngene. Lah nek wis mateng, wis medhuk, terus disaring. Lah ini jadi kecap asin dan minyak bawang untuk mie ayam sing rasane ku tambah widuk Cah.